Pancen bener apa sing ngendikake Kakang Penemban Durna. Ing atase mung sak derajate Bagong wae lah kok ngembari marang panguwasaning pendhita ing Sukalima. Iki kaya patih Sengkuni. Iya, Bagong. Lho, ora basa karo aku. Basa ya gelut ora ya jotosan. Ora usah nganggo basa-basa nang kene iki nang alun-alun. Monggo aku mau nantang karo Begawan Durna. Sing ketok patih Sengkuni sak kurawane jelas kowe mbelani Begawan Durna. Pancen kepara nyata. Rasah kowe ngomong sing tanpa guna. Kowe apa Karta Slebor kuwi sing maju? Karta Marmo, Karta Slebor dengkulmu mlocon. Heeh, Karta Marmo sing maju. Kowe aku ya wani, Karta Marmo aku ya turah wani. Aja kemeng Karta Marmo ijen. Kerubuten sak Kurawa ora bakal tak tinggal loncat. Lah serep nyawamu. Ora serep ora dadi maling. Ayo. Kowe apa aku sing tekane pati? Wani karo Kurawa. Sing tak wedeni apamu? Ma Karta Marmo wonten timbalan. Kowe iso mateni Bagong cilik iso mbondo tangane ngrincung sikile. Nampa bebungah saka Kakang Penemban Durna. Bagong, kowe ngalao. Ngalah piye? Ora iso kon ngalah. Cepeleke ora. Aku kalah nek wis tekaning pati, ngatang-ngatang dadi bathang. Wis sipate Bagong ngono kuwi. Kowe wae mo sing ngalah. Lho. Kowe bali kowe mbane remuk sirahmu kowe. Lho, apa kira-kira kowe iso ngalahke Karta Marmo? Woe lah, didelok malam ini. Bengi iki kowe apa aku sing tekaning pati? Pedhot sirahmu, ha? Pedhot gulumu. Wah, gimer sirahmu tak nggo gathang kowe. Wah, jan saya suwe aku malah saya merinding. Bagong Sumbari kok meden-medeni. Ora meng kowe mo. Patih tuwek iki ceceki untune. Ora mlunga saka ngarep aku. Amuk Suramrata, Jayamrata imbang yen padha-padha. Pecah sirahmu, pecah genti legane ati upar. Semah tak petok. Modare, edan. Ayo, kekuatanmu sepiro Bagong Musaku? Remuk. Ngapa ngapa ngapa? Oh, arep modar aku pisan. Mau janjine piye? Gejluk lemah ping 3. Wis luwih saka ping 3. Nganti sing tak gejluk ngolet-ngolet. Ora metu-metu. Ya sing gedhe pangapuramu kurang seru, Gong. Wah, ngono carane ngene iki gak aku enggak main aku. Enggak main piye? Wis ora nggo perang-perangan. Ha iki seneng glok iki nglocop bathuke iki. Iki wedi gede iki. Tambane nganggo sungutku mari. Kuwi lho. Wih, heeh. Ki nggon unyeng-unyeng ki. Oh kuwi borok kok. Oh iya, Ding. Tambane sisan. Yo. Ndak gatel. Yo. Malah nambani borokmu barang. Sonana wah wis ah ora tertib mah aku. Maju meneh, aku tak rasa ambles bumi. Engko konangan. Lera penak ning kono kuwi, Gong. Nek konangan tak dikira wong Pandhawa mbelani karo kowe. Lah ya kowe. Ngene wae. Piye? Lho, ora bosokan pripun? Aku tak manjing ning awakmu. Manjing awakku piye? Manjing ning jero awakmu. Kowe engko diantem ora krasa, dipateni ora iso mati. Iki serius. Iya. Tenan, tenan. Liyan ndi? Lajene? Eh, ah. Ah, ah. Ora iso. Kene wae apa piye? Ciut ning ngombo iki. Yo. Elastis. Ora sudi. Ha metu ngendi kok ngewohke? Kowe ngamet ambegan, aku tak mlebu ning awakmu. Ngamet ambegan? Heeh. Wis ya wis. Nek aku mlebu ning awakmu kowe dikapak-kapake ora apa-apa. Lah mbok yo ditibani gaman mesti kowe ora apa-apa. Mergo kowe kedunungan aku, kowe dadi ampuh. Wis ngono wae aku tak mlebu ning awakmu ya. Nek wis klebon awak aku mesti dadi ampuh. Nah, gek wis lak modar. Omong wae malah pidato. Aku tak keplak sirahmu lho kowe. Wis gak wis. Gonjang gancing langit kelap-kelapaton. Lir kincang ing risang mawe gandrung. Ing Gong, nah wis. Sampeyan teng pundi? Aku wis nang awakmu. Lho, kok ora mbrenjul ya? Ora. Mergo iki sukma. Weh, lah gleleng iki. Kowe diantem ora apa-apa, dipateni ora iso mati, mergo saka dayaku. Terus kula iso napa meleh? Iso ngilang mboten? Ora iso. Mbok gawe iso ngilang. Benar nyolong kowe. Saidan ora. Ambles bumi ya iso, mabur ya iso. Weh, lah kok sampean nek dadi wong biasa ora iso mabur? Mergo aku ora dikeparengake mabur, nek aku sing duwe kekuatan iso mabur. Wah. Nek ambles bumi ngampet ambegan niat ingsun ambles bumi, terus sirahmu tatapno aspal ngarep kuwi. Ki anggere engko ora aku gejegluk tak jak senggel. Iya iya iya. Ngampet ambegan. Weh weh weh. Kok ora sida? Weh, engko nek ora nyata mlenthung ndase. Nyata-nyata gawe wis. Niat ingsun ambles bumi. Hah. Weh, wah, lah bumi iki peteng tenan. Ora ana apa-apa, Bu. Oh, lah kae ana wong kae. Tak jak Pak, wah asem mayit to. Jaratan ketoke mringis. Metu ngolah. Ah. Nek mabur sirahe gedruk ping 3 niat ingsun mabur. Mbok sing apik omongane. Ya anu sikil. Wah, Antasena iki arep nyilakake sirah kok kon gejluk ping 3. Ayo mumet mabur tenan kon melayang. Sikil gejluk ping 3 niat ingsun mumet. Niat ingsun mabur. Kowe aja tiru aku to, Antasena. Wah, ya apik nek mabur mbangane ora ambles bumi. Wah, iso weruh ngendi-endi. Wedian kene ora golek kamar mandi ra ana gendenge. Rugi iki. Lah, iki. Kamar mandi kok rung kirakeki gendeng. Oh, tuwa ra sida. Ting klinting kabeh wis. Ora mothok. Wis. Wis. Nek medun, ayo wis medun ngono wae. Ah. Ki arep gleleng iki. Wis nantango. Amon Suramrata, Jayamrata, ayo kartos lebar. Iki Bagong Sayar digdaya kliwat tukur. Kowe mungsu aku iso menang Meguru karo kowe 25 taun legane ngatiku, Pak. Mripate kok mendelik, mendelik wae mataku ambo arep ngopo kowe? Sajae mentas meguru anyar. Ora memper meguru kok ming sedilit. Ning matek aji jaya kawijayan. Ayo, kowe iso gawe aku semaput gedene aku tak antem glecak meguru karo kowe 25 taun. Pecah siramu nyoh. Lagi ngematke wong gawa kopi. Urung-urung nyekel tumbak ora. Ayo pecah siramu kowe nya tumbakan. Nya tumbakan. Tumbak iso mbolong ndasku. Aku meguru karo 25 taun. Nya wis. Mati tenan kowe Bagong. Hah? Mati tenan. Engko tak cese. Manggon entek baterainya colokan listrik murup meneh guys. Aja edan. Ora edan serius iki. Pecah siramu nya. Piye iki do ora muni gamelan. Ngopo dakjuk-dakjuk. Pecah siramu. Walik ding. Pecah siramu nya. Ah ngono. Hut. Hut. Ha. Oh, mati aku. Mati aku. Wah. Waduh. Gledhek ndasmu wis semaput ora. Pelekke ora. Rumangsane padhake wong loro saudon telu saurupan. Tunggale Kartomarwa Kurawarwane Robakaya amuk legane ati muka. Arepku Karto denda. Wah, ora tau mbayar per bulan kowe. Ora tau mbayar tadi denda, denda, denda terus. Peranganing para Sata Kurawa, Karto denda dasar purnyata. Karto Marmo kalah karo kowe. Karto denda durung karuan. Kowe arep ngopo kowe? Ngajar kowe. Kowe nek aku ngene iki kira-kira kowe gila ora? Lho, dimati lho. Lho, lho. Lho, lho. Kok mblesek awake? Ora mung awake tok. Aku nek mbleseke sak ndase. Ora percaya kowe? Lho, mati aku. Apa mau ngapane? Kurawa maju, kroyok Gonjang ganjing pangit kelap-kelap katon lir kincanging aduh mawe gandrung. Oh, nyuwun pangapunten Kakang Durna. Lagi metu kaya wis kesanja mbaya. Mboten nginten babar pisan nek Bagong Digdayane kliwat ukur. Loh, Bagong Digdaya mergane kula sawang sing katebian iso ambles bumi. Bagong iso ambles bumi iso mabur. Kakang Durna Kurawa bubar mawut mboten kanten-kantenan. Lho sumanggaken Kakang Premban Durna. Oh, lho Bagong aja pamer. Kuat nampani Kyai Cundha Manik aku meguru karo kowe keparat. Gus, piye? Durna beto drei, drei dengkulmu. Kae dudu drei. Lha napa? Kae pusaka arane Cundha Manik. Waduh, murup kaya wong nyuluh. Mergo saka dhewe kekuatane sing ampuh ngegilani, mula pusaka kae murup. Terus ora sawedi. Pethuke Gong, kowe ora bakal tekaning pati. Engko nek mati ora, ora sawedi. Tandang ngono, aku sing bakal namengi saka jero awakmu. Oh nggih, ayo nggawa pusaka, suntakan aku ora wedi legane nganti kumat. Pandhita kang nginarya wangsit pindha kumbang kang ajaping tawang susuh angin ngendi nggone. Oh lho entos malu gembol manyar-manyar duk ning dungkul wana dadi alas-alas dadi wana. Saya gembelo siramu saya greleng pacakmu keparat. Ing atase wujude Bagong wae kok ngorak-arik para sata kula wis kasan bubar sar-saran ora karu-karuan. Ayo, nek pancen kowe Digdaya tantang Kyai Cundha Manik. Kowe sing wong jirih Penemban Durna. Durung babak kulitmu, durung putung baluhmu. Kowe wis nggawa pusaka Kyai Cundha Manik. Ayo, nek pancen pusakamu iki Digdaya tamakno dadane Bagong. Loh, kowe wani nampani Kyai Cundha Manik? Ora wani sebab apa? Pusaka ampuh karo ora ora gumantung kowe. Ning gumantung kelakone sing duwe pusaka. Nek kelakuane sing duwe pusaka kuwi elek, tumindake angkara budi candala, pusaka sing ampuh ora bakal ana dayane apa-apa. Ora percaya? Bisa dibuktikan. Silakan. Lho kuwi nyatane kaya ngono. Kabeh-kabeh kuwi mung gumantung ana kersane sing gawe urip. Ampuhing pusaka, ampuhing menungsa, malati papan panggonan ki mung gumantung karo sing gawe urip. Hah? Wis tau ngerti critane Nabi Musa? Loh. Pendhita ora tau menyang pengajian. Nabi Musa kae tau omongi ya. Kae entuk firman saka Gusti Allah. Musa, tongkat kuwi sabetna ning Laut Merah. Mergo entuk firman saka sing gawe urip, mula tongkate ampuh. Nek wis ora diparingi firman karo Gusti sing akarya jagat, tongkat kae ya mung kayu ngono wae ora ana dayane apa-apa. Cundha Manik semono uga tok anggep ampuh, nek Gusti sing gawe jagat marengake Cundha Manik ilang dayane, kuwi mung wesi rongsokan kuwi. Ayo tibakno nang wetenge Bagong. Ayo gak wis. Ayo ora bakal temancep ning malah dadi srana melancarkan peredaran darah. Mergo aku tak uncek nggon weteng. Ya wis. Aja kokean gunem sing tanpa guna. Dijajal apa piye? Oh, lakon mati. mati dening aku. Wah, Durna bapakku, Bagong. Para Pandhawa mbyuk gumulung mangung siring sata Kurawa kambaung kesra katite merut layut sagung praratu. Kula nuwun pangapunten, Nger. Iya, awis saking pangatenipun ponakan Bagong saengga kula damel ribet wonten ing negari Ngamarta sewu-sewu kalepatanipun ingkang bapa tadah wadana. Bapa penemban mestinipun bapa penemban Durna menika saged menggalih Bagong menika namung drajating panakawan. Nanging sabab menapa panjenenganipun bapa penemban Durna mituruti dhateng menapa ing dados pikajeganipun panakawan Bagong. Oh, iya amargi Bagong sampun kurang ajar dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sampun ngiyas dhateng bapa ing Sukalima. Bagong sajahipun sampun ngilani dhateng bapa ing Sukalima. Namung semantena kang kinten kula Bagong namung dapur gegojekan. Mboten nggadahi niat wantun kaliyan bapa penemban Durna. Oh inggih inggih menawi ngaten kula ingkang nyuwun pangapunten lan salajengipun kula nyuwun dawuh saking paduka anak Prabu Puntadewa. Menggah kados pundi babagan perkawis menika? Sapurnaning pasewakan ingkang putra tumuli manjing wonten ing sanggar pamelengan nyuwun dhateng panguwasaning dat kang Wurwengdat. Mugi-mugi pikantuk pepadhang. Nyatanipun dewa asung pepadhang dhateng ingkang putra pun Darma Kusuma. Jawata paring wangsit pusaka katiganipun menika kedah dipun lintoni. Lho, dipun lintoni menapa? Dipun lintoni wujuding kanugrahan ingkang badhe mandhap wonten ing jagat ingkang nami Wahyu Jati Wasesa bapa penemban. Oh, gondok bleguduk soal gembol swara nante awela awela. Dipun lintoni wujuding Wahyu Jati Wasesa kasinggihan mekaten. Menawi bapa saged ngaturaken inggih menika wujudipun Kajeng Jati Wasesa tuwin sekaring Jati Wasesa, kula badhe ngaturaken wujudipun tumbak Karawelang payung tunggul naga miwah pustaka jamus miyang jimat kelima sada. Wujudipun Sekar Jati Wasesa lan Kajeng Jati Wasesa kula aturaken paduka badhe maringaken pusaka tetiga inggih kasinggihan mekaten. Nyuwun pamit yer kula ke bapa badhe ngupati wonten pundi durungipun. Nek dilintoni kayu jati biasa pripun? Bagong, no. Kowe tak kandhani ya Bagong. Nggih, ratu kuwi ora kena mban cindhe, mban siladan. Mban cindil, mban cindhe. Mban siladan tegese ora kena bedak-bedake. Nggih. Kowe balya neng Karang Kadempel. Mekaten sinuwun. Iya Bagong. Matura karo bapakmu, bapakmu mesti wis tanggap. Oh nggih, ngestakaken dawuh. Nyuwun pamit nggih. Ndara Werkudara. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Sampeyan ora ngerti kekuatan kula to? Wente kekuatan apa? Mungsa Kurawa kula menang. Wah, aku ya weruh. Gumun aku ing ngatasé Bagong kok kekuatane ngedapi-dapi. Ah kula saniki Bagong modern. Iso ambles bumi, iso mabur. Oh iya. Nggih. Kaya ngopo? Mangmatke nek mboten pitados. Seneng ta kowe? Bahagia ta kowe? Metu ra omong-omong. Sone iki nek metu omong. Modar. Dapusi ale Kang Putra. Wong minta slupe kok njur arep sapa-sapa arep dimuki bapakku barang arep diumuki wong bapakku ki wong ngerti kok arep diumuki. Mung mbok menawa kok wis Bagong baliya sandangamu kae mau gawanen. Oh iya. Kula keke kraton e wau. Ya wis jupuken. Nggih, ajeng kula nggih melih. Ya wis kono Bagong. Romo Kiai, mbuh. Dimas Antasena ketak ndasmu kok. Ora dakoni tenan aku. Ora masalah. Sing penting kowe iso nggimer sirahe Gareng. Sik diancam kok kakane. Nyuwun pamit, sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih, nyuwun pamit nggih. Iya.